iki genti. Iki ana sing nyuwun bajing loncat go anu reng. Apa? Dwi Jalaras Indonesia duwe sinden jebolan utawa lulusan isi Surakarta jurusan tari. Wah, yu pun jebol niku. Ah, pun jebol. Wah, yu maneh Monggo kapan aku ora ngerti. Wisudane ndek ingi ae. Nggih. Mbak Okvalika saka Sidoarjo. Nah, iki sing sawetara memperkuat tim Dwi Jalaras Indonesia. Oh iya, ya. Ya, coba diaturi jumenengku sing nembang Mbak Reno Cungpe, sing joget Okvalika. Ya, ayo ngateko sik, Nduk. Okva. Mambengi pamit mergo ana ayan liyane. Heeh. Ayo Surabaya ngopo? Ya. Kowe ngadeg. Ora usah. Kowe. Ya. Ngene nak. Ngene. Nah, iki Mbak Okva, diasta mikir sik nak ngasto mikir sik ngasto mikir. Prima donane Dwi Jalaras Indonesia. Nggih. Perasaanmu piye nak apa mau gabung grup DLI? sangat suka. Iya bener nek jebol Pak kaya ngene modele ya. Iya. Ora kuwi ngene lho, Reng, sejarah iki eneng. Piye pripun? Nalika Okva ki SMA mbiyen ning Surabaya, iki karo mboke wis dititipne aku ngono lho. Karo mboke. Piye sing cetha. Karo mboke wis dititipne aku. Oh dadi Okva Okva nang Solo kersane tumpun jenengan Mas Kangko. Wong mboke kuwi kanca kuplek. Oh dadi mboke karo Okva titip jenengan kabeh. Sak mboke. Ora Okva tok iki lho kon. Maksude kon memperkuat Dwi Jalaras Indonesia gitu lho. Kowe kok iso seneng melu Dwi Jalaras iki alasanmu apa? Wis ora sampe jelaske mesti mergo gore nenek aku to. GR banget, ora lah. Lah apa? Alasanmu apa kok semangat melu DLI? Sing marai semangat apa? Soalnya garapane jos. Oh, garapane jos. Nggih. Kedua apa ya? Bosnya galak lho padahal. Gak galak ya. Ora tau nyeneni kok. Bosnya penyayang. Masa? Iya. Oh, nek karo sinden modele penyayang, nek karo pengkrawi tok nyentak ae. Ora kena ngono kuwi. Iya, nembang ya nak. Iki joget. Joget aku mau. Joget. Ya siap. Bajing loncat iki nembang. Wah, Mbak Yuku. Mbak Retno Cungpe. Masya Allah. Piye kok pantes luwes demes, Masya Allah. Sing slendro bae, sing slendro. Nah, nggo tengahe ana ngerefe. Nek pengen ngadeg ya ora apa-apa ngadeg. Mak Compe monggo Ju, menang Mak Compe. Iya. Ya, coba. Digolek penggemarmu, Mak. Monggo Cok, pun aturaken bajing loncat Okvalika. Yo yang joget sarjana seni dari jurusan tari Institut Seni Indonesia ing Surakarta. Yuk, dados. Raiku ajur. Lah ngopo? Olahe Masya Allah, ya lumrah. Wong jaman mboke meteng nyidame sate pedet tok. Kula nyelentak ya. Celentak e. Ajing. Bajing loncat. Ayo, kudu iso nututi lho kowe rek jogete. Ah, padha persis plek. Ora buat blas.
gulu sirahe iso mak telolor kaya Ovan iso ora? Alah gur pacak gulu. Enteng. Kuwi wong ayan ya kuwi. Kok ayan. Pacak gulu. Abdi lepat narosan tiang jauh. Inilah kesenian dolala. Kesenian apa? Dolala. Kuwi jenenge cara Amerika Serikat. Serikat. Lah iya cedake Serikat. Wis sak bahagiamu. Ya. Arep. Yuk.
apa? Iso plek kok. Ana ora iso nututi wong iki cah tari kok jogetane. Ning umpama aku terlatih bertahun-tahun. Upama kelakon aku upama jek Joko lho Pak, kon mek bojo ki aku moh. Ngopo? Nek ndelok pola iki rong sasi pisan ganti kasur kok modele kok. Pilih ora aku. Ya ora. Ning elok tenan luar biasa.